anu aja tok padake 10 tahun kepungkur ya. Mbak. Wis ben cacah iki wae. Pak Marsit iki. Daripada entuk awake dhewe kumat. Pak Marsit iki nek gelek MC iki mbok sing enom, sing ganteng, sing bagus. MC ki tuwek gopo ora semangat nyanyi nan lho. Malah santene akeh lho ya. Santene akeh rumangsamu. Vintage. Nek ra nek sing tuwek yo susah lho, Nduk. Tapi ra enak Mbak tuwek, Mbak. Alot. Alah, Ayo panyuwunku. panyuwunku.